Assalamualaikum cah, kali iki Mimin pengen golek amunisi ben moto melek. Pilihane jatuh ning Kopi Tarik Kalimantan sing ana ning selatane lapangan Kuwon cah. Ning kene kopine macem-macem, ana kopi murni, kopi susu, teh susu, coklat susu, wis pokoke iki no mantul. Nah ning kene bestselere iki gorengane karo sego pecel cah. Regane yang terjangkau cah, sego pecele mulai saka rego 5.000 tok, gorengane 1000-an. 1000 iki yo wis oleh gede-gede lho cah, ukurane gek langsung dadakan saka penggorengane, jadi cek anget fresh ngono. Tapi nek awakmu tumbas gorengan dik kene siap-siap ngewar yo cah, iki ngono maksud dodolane ning jero gang sing tuku ki wis antri-antri. Deloken ta gorengane lagi mateng ya, sing jupuke wis royokan ngene. Sego pecele yo enak cah, sambele mantul, pedes, krasane kacange yo krasa. Tumbas sak porsi ae wis mareki tenan cah. Ning kene bukake mulai saka jam 4 sore sampai sak enteke yo cah, masung buka sering bengi sampai jam 11 jam 12 ngono tapi yo ojo kesuwen, soalnya ning kene iki fanse akeh cah, sing tuku ngampe ngantri-ngantri. Wis ndang gas ae yo.